nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Ora arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda ayo ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artumindah elek karo Sinuhun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane tegesan nek teges. Teges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kaya wong Pandhawa, mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Du saiki kowe. Gene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok sik Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngaten. Ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai belani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku bejane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Saiki karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Aku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulat. Aja meneng wae.
mamangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tatoke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa ta omongi. Sampeyan ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siramen nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimakake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu, roti. Ora iso nek mau. Yen kar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Muni yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Gara-gara kudu ampun guyu. Niki lulusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak toke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang Ayo, tatutke ora bakal mesti karo webalan. Tintrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki Lurah Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaelokaning jagat. Mengker ki Lurah Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tutwuntat tindake ki Lurah Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung Tungganaga tutwuntat tindake Lurah Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndarawati.
nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna nistaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Bala Pandhawa mbiyoga mulung mangung siring sata Kurawa kambahung Kisrugatite merut layut sagung Praratu Sang Sutama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nuwun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik saparipurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembag dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat 5 sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah kok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tot wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Urkudara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak Ngawala ingkang dlancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah Sedewa matur
yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang laku ning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus piye? Tak derake cedhak nyang Karang Kadempel. Mastuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya? Rai. Ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nek kula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamu ing Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki. Kabeh sirepen mangsa Baranggon kira mbudidaya kula ningsaken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang Kadempel. Ya, ayo tak dhereke mbarep kakangku. Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibu. Jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton. Kawula ningsaken dawuh Parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Nuwun sewu, Kanjeng Prabu. Ingkang putring pringgodanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Miwah Rama Kyai Jodipati kula Jumadung dawuh. Wa ingkang putring Jangkar Bumi Nunturja Jumadung dawuh. Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh. Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena. Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalanmu. Wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggih? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta, ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayoni jujul lan usuli. Durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma sawane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta telu cacahe. Monggo Werkudara Janaka nek Dewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar. Ing ngatasé Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali, tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nanging yen Bagong ora gelem bali, kowe tak paringi purba kalawan sesa mangsa baranggonmu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Po. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati. Wah, yen sagedhagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teka malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukna. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae.
karo sing didhawuhi Kresna kakangku nadyan kaya anakku dhewe Gatut karo Antarja ning pancen belani karo Setyaki kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi si Wandarawati janjane ya ora cocok ora mathuk. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling si Wandarawati wedi yen to lenggahing si Wandarawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti. Sing baku aja nganti Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak. Mangkat dina iki. Yo, senika ngesake dawuh. Setyaki tinunun gatanira wirang tumandang Setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar, Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, Bapak. Sing mateni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wanda goleki Tenggar Borusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para Bapak? Hah? Piye iki kok ora dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tok tonyo-tonyonan. Aku arep tok antem-antemen, ora masalah. Aku arep tok ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati menyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwun Darawati seudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewasemono sampeyan lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah kok. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujutane ora masalah.
sencake iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahane iki aku jelas kalah. Kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nang nganti kono nggawa gada wesi kuning. Aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah. Wis, iki nek aku ra mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan ning kene. Sing ngoyak ya sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah, wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuk. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Weh, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngaya ning dalan mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies. Piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho kok ora basa? Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca, Kakang Turja, Mak Setyaki kewangi Siwa Ndarawati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane. ora. Lah terus kon ngapae? Us. Anu kene apa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku, Antasena, ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Pedhuke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi njlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki ngapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten. Yo, Apa? Pusaka? ora, Daya kasekten apa? Tinatamen dadi menten? ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing nang mriki. Iya, Terus metu ngendi? metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem. Ora, Niki. ora. Napa riki ciut ning ngombo.
Tak cium nek wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis ge wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amuk Suramarta. Enteni kono Setyaki. Wis ge wis yo. Ngampet ambegan. Engko aku tak manjing ning awakmu, nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis ge wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh, Gong, wis. Nane, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso? masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah, geleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Weh lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Up. Wah, geleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, oh ya ming peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Antasena iki ampun tenan iki. Aduh. Wah, asem ki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wis. Wah, jan. Wah, aduh sapi teng. Tak srondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarta, Jayamarta, ayo Wresniwira. Setyaki. Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae.
kuwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo, nek perlu godha wesi kuning, godha wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati, aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Sencaki. Sencaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Sencaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimbles. Sirang wolu Sencaki wae. Awas! Benjanane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo, Sambata. Culke. Piye? Culke. Anak wani ora nglimpis kok mburi culke. Duapure kaya ngene. Iso mabur. Ora mung mabur. Delok ayo. Udus. Ketok kowe. Gatot Kaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil mara gake sawangen. Lho iki yo. Laus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endlup. Ayo kowe. Ayo metu regane atiku. Metu ya metu Candak dening aku. Wah, ayo. Sambata. Untir gulumu pedhot. Modal kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatot Kaca, kowe ngiyas karo Gatot Kaca. Pun mang tugel, wis ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ora apa-apa, engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Hi mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatot Kaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang?
Merga Bagong ngiwiwi karo Garukaca, Bagong ngina karo Garukaca. Teganing pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya akeh semute to kene iki jangan. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja. Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkacae gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Lus. Jajo. Ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Lah iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangen, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji e. Kena mlebu meneh kene. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu modar kowe ora. Pansane maye jeneng ngomong. Apa itu? Dimas Wanasena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong? Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sikul karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu kowe. Iya ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Kuwi enom yo men, rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh.
Ya nek pancen arep gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Kariwani apa ora? Oh, to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tok. Ketok raine pucet kok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ora ngono. Iki kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gerute Antasena karo Antarja. Nggih to sederek. Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ya. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena. Ya malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edwan? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun nika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambimu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kara Welang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Us iki wong edan. Nun ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refill. Reflek nek ro gareng niku iso balas-balasan konten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku. Us. Kuwi senjata. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku alat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegegete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono.
Wes, nyun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih, nggo aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh, Ndara. Ngamet nggih. Yo. Ai blegek-kekuk-kekuk sadulita mel. Ndara. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Dene Ndara sampun paring ampil wujuding pusaka tetiga. Malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel. Kiai Semar satemene ora panjenengan ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ning Karang Kadempel ingkang magepokan kaliyan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tut wuntat kelawan laku ning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Yo Semar. Praptaku ning Karang Kadempel nderekake barep sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat kawruhing Dat Semar Badranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Matur nuwun Den. Nang niki durung pajapa jajeng kula wiwiti. Sabab tumrap kula. Kula kok ati kula kemesar ora penak. Mila Ndara, monggo latri lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karang Kadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Semareka den prayekna semuriris mareka den prayetna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Truk Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Gong areng apa derene kuwi? Sing mburi loro karo ra trima terus apa piye? Gong aja ngono. Iki Kakang Garwaca Kakang Antarja wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira nek arep motol ndasku meneh.
Wis ditugel guluku mau terus. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena modar aku wis ra duwe adi kok. Aku kowe. Wajar. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha. Us. Ora basa karo aku. Nggih sami-sami njing melih niku nek wonten perkara dirembuk ora sak penake dhewe. Iya Bagong. Nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wigatosipun napa, Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya timing kepengin jaga marang katentremaning Karang Kadempel. Jare si Wa Semar bakal duwe gawe. Ah, nggih. Mula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garukaca apa dene Kakang Uturja. Nang kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Matur nuwun Den. Mletik penggalih panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karang Kadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi kula tak nemoni kalih sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Ndara. Ya, Siwa Semar sing ati-ati nggih. Lang-langeng dia mangungkung. Ya terus. Nek ora diseseke sik iki rasane kaya grengsenge iki kurang. Wah ya sak pejagong karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja ki kaya arang-arang dilakoni awake dhewe. Ha iya. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Aku, kowe, Bagong. Wah, telu mungsuh telu. Ya tegese jagongane iki komplit. Aku iso jagongan karo Ndara Antasena, kowe iso jagongan karo Ndara Garukaca, Bagong iso jagongan karo Ndara Antarja. Lah telu pas to. Nek kono loro kene telu, ora penak jagongane. Nek telu-telu ngene iki penak. Wis dadi iki, wis gak dikasot lho. Lho senengane kok njur ngejak sing ora-ora. Wis 6 iki jos iki wis. Mengkari sapa sing prigel, mengko bakal menang. Aja ngawur gong ya. Ndara-ndara iki njaga Karang Kadempel. Ha iya. Nek nganti Karang Kadempel ana apa-apa sing tanggung jawab ndara-ndara iki. Ora aku tok Garing Petruk lan kowe Bagong ning ya kowe Petruk karo Bagong ya melu njaga bumi kelahiranmu Karang Kadempel iki. Oh nggih mesti. Mboten sadikane kula wis paham. Ngoten niku. Ya. Mula sing prayitna ngati-ati mergo bapakmu lagi duwe gawe. Nek bapakmu duwe gawe ngendikaning para sepuh ngendikake yen cepak kanugrahane pacobane ya mesti enggal bakal tumiba. Mula niku Ndara. Mula sing prayitna ngati-ati ya rengke ngestaken dawuh. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ngramyang balaning Pandya Betari Durga wonten ing Karang Kadempel. Nalika semanten Raden Antarja datan prayitna den susupi balaning Pandya Betari Durga. Mila tananeh lamun lagak lagiane ora kaya Raden Antarja. Ngero kaya raseksa nyandak Raden Garukaca kager sang rupa perpat punakawan wau. Aku wis omong karo kowe nek bakale ana pacoban. Lah nggih kula ya kaget kok. Ndara Antarja kok terus dumadakan to. Weh, kaya suarane dudu suarane Ndara Antarja kok, Ndara.
Kok kaya dudu suarane Ndara Antarja to, Den? Ora sandadak dawedi ayo ditututi ring. Nek ana apa-apa tak tututane. Mangga ditututi nek ana enten apa-apa malah. Saling perkarane, Ndara. Hati-hati lho, Truk. Ketok iki mungsuhe ora menungso lumrah. Ketarane Ndara Antarja meneng wae kok terus, "Weh!" Hati-hati, Bagong barang kuwi aja kon ngalamun. Yae niki akeh demit. Ngati-ati nek nganti kowe kang slupan, wah, ngrekoso uripmu. Kunjang kancing langit kelap-lapatun. Berkincang ing risang mawetan. Oh, ana kambil tiba apa ya, Truk? Ora kok, aku mak celorot. Kok nek nganti ngasupi sapa-sapa? Nek ngasupi Bagong wae ora apa-apa. Nek sing diangsupi meneng wae, ayo. Ora cilaka ta? Ngrekoso awake dhewe. Lah iya. Mula kudu sing prayitna ngati-ati iya. Engko kowe karo aku nek ora prayitna ngati-ati, wah. Ngrekoso uripe. Grimis Pak ya, Truk? Ora kok wong padange padang bulan kok grimis. Kok ces. Masa banyu udan anget? Ah iya. Siramu kemebul le, Truk. Masa udan kok digodhog sik nang dhuwur? Ah iya. Woh, aduh, Gong, kowe arep kena ngopo? Sing eling kan supan jiwane panjalmaning jajalanat sing arep ngruda peksa karo awakmu supaya kowe gendhasi karo adhimu lanang. Eling ya Kang, eling Dimas aku wis eling Purwoduksina Yayi. Wah, iki kudu ngati-ati Kang. Mungsuh iki bangsa sing ora ketok. Nek Kakang Antarja ora prayitna ngati-ati ngrekoso lho Kang. Ya, ngaturake panuwun Yai. Wow. Wo, cah iki ya Kang Slupan to iki. Wajar cilik mana. Ah, jambat lho. Terus. Ora ngerti Bagong niku iso mabur dhewe, gek cangkeme cungar-cungir. Aku iso omong karo kowe to, iki sing do tekan Karangadempel iki bangsa sing ora ketok. Wis cekli sing kenceng. Ayo. Sok. Apa kowe? Kowe kok dadi ngangslupi adikku lanang, kowe sak penakmu dhewe kowe. Lah bener. Cekli. Singkirke demite, Truk. Rumangsane kok kaya sak penake dhewe ora. Ayo, minggat ora? Ora minggat susuri regane ati. Cekeli sing kene lho, Truk. Heeh. Ben entek ya, men. Nek urung oncak demite, wah jejeli tetepan. Ayo, kapanmu kapan kowe? Rang? Wis e. Wis sadar apa? Wis.
Truk. Eling tenan kowe. Wis eling, wis eling. Iki Truk diresekke iki Truk. Bareng ki nekat banget nganti semlempet nang ndi-ndi. Meneng wae. Wah, ora umum reng mbok yo. Kok kadang kala ki dilongi ora. Ben nekat kaya. Ha iki to, kok kaya dawa-dawa. Bareng ki wong jenes kacale kok. Wong ceroboh. Terus non. Petrus sing tak undang nggih pripun? Bagong ki nyautan banget. Ae aku langsung gampang kesaut Iki nek kowe karo aku ora prayitna ngati-ati nyemelangi lho, Tru. Terus kula kudu pripun? Kaya omong karo bapakmu nek kene ketekan balane Betari Durga. Kabeh do nyusupi jiwane wong-wong Karang Kadempel. Terus njaluka japa mantra nyang bapakmu supaya iso nyingkirke demit-demit bapakmu ki wong ampuh, bapakmu ki wong tuwa sing setiti karo ngelmu kejawen. Nggih, ngestoke dawuh. Punjang ganjing langit kelap-kelapaton Lirgin sanging risang mawe gandrung Petruk ngopo? Karang Kadempel geger Pak sebabe balane Betari Durga ngampiak awur-awur saben wong kang slupan mari kono ngangslupi kene mari kene ngangslupi kono Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit wah lah kok Karang Kadempel akeh sing do sing ramyang nggih. Terus kula nyuwun donga saking Bapak supaya iso ngusir demit. Ngapa emer kowe iki karo omong. Wae. Wae kaya sing ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Atonya lho, Biasane ki meng teguh nek slamet ngono. Iki kok dadi dawa banget. Iki japa mantra anyar nek nganti ora tok apalke karemu lho. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Wis dapalke? Demit ora ndumuk, ndulit. Aku japane ngono kok. Ndur ngincep mah. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Nek ora tak apalke ra rampung-rampung. Setan ora ndulit. Aduh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Ayo, Kong, yuk. Didulit Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Kowen udik. Wis ra ono ya. Yitna Yuwana Lena Kena. Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Kok ora kleru, Gong? Wis gak ceket-ceket aku lak kepoyo. Oh iya. Udus. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena Kena, Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Biar ampuh tenan iki. Ayo, Gong, nyoto kok, Gong. Aku udah ngentok demit
Udus. Silet. Aduh. Wah, wis. Aku ki nek kon ngapalke werna-werna ki angel rasane. Demit ora ndulit. Setan ora doyan. Yetno Yuwana lena kena modar we. Tego Yuwana salam. Aduh. Selamat saka kersaning Gusti. Mati. Wah. Gleleng iki. Kowe kok ora tau kleru, Gong? Aku saiki gatekan. Oh iya. Ora arep tak gawe-gawe saiki terus. Oh iya. Demit ora ndulit setan ora doyan Yitna Yuwana salam-salam Gusti. Teguh Yuwana salam-salam Gusti. Oh. Modal ora. Udus. Demit ora ndulit setan ora doyan. Truk. Iki demite kurang ajar ya, Truk. Aku kan dadi tukang parkir. Lah ngopo? Jejeli sempritan. Ampun ya disebul. Demit ora ndulit, setan ora ayo napa kaya. Setan ora doyan. Yetna Yuwana, kowe delok apa, Pras? Yetna Yuwana slamet. Ojo. Edan ngidoni barang Truk. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetna Yuwana ngono. Terus kapamu kamar demit ora ndulit. Modar kowe betot sisan kok. Modar. Ha iya. Demit ora ndulit setan ora doyan adoyum. Yetna Yuwana slamet. Yetna Yuwana lena kena adoyum. Yuwana teguh. Iki kok atos men to? Kaya ngetak rasane. Luweh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana angel iki. Ya wong loro yo. Ha piye? Wis tak kowe sing ndonga. Ya. Wis gek demit ora ndulit. Demit ora ndulit setan ora. Ngene. Kene. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena. Saka kersaning Gusti mati drengko. Sik tak kemu. Dirani kok. Matane mungsuh ki rasa jijik. Ha iya. Nek ora ngono ora mati.
Wah, ngecap untu Gong. Ana ndi ngono. Ana apa wae? Kae iki ana demit jaman. Sampe nae ora. Demit tanya wae demit ora demit apa? Ora ana demit kok. Bagong. Ana demit kok malah disawang terus. Tak donganane saka kene. Petro tak gajul ndasmu ae. Demit ora ndulit setan ora dia. Kok ditapuk to, Gong? Ono minggat to. Kuwi iki disingkirke. Tak singkirne. Rasa nganggo japa mantra. Wong udu demit kok. Masa kok ngene demit. Lah iki apa, Tro? Tro! Wis konangan demite. Nendi? Wah, dudu kok mesti gila, yakin. Asli mesti gila. Iki wae udu demit, iki mung blegere. Iki tegese mung ragane. Ning demite arep pengen paro? Pengen paro ora? Coba kaya ngapa? Tara! Oh iya ngono kok. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yitna Lena Yuwana kena. Tego Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Apa mati kok dadak disilake lho. Ngandel ora. Kuwi sing jenenge Banaspati. Apa iya? Wajan wis ku nek tomatke suwe-suwe ngeri lho, Tru. Iso ngobong awakmu apa? Apa kok? Oh, tutupi mripate. Ah iya. Aku kok ndelokke ora. Karepku arep tak tonton dhewe. Demit ora ndulit setan ora doyan. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetna Yuwana. Oh gareng to. Tak kira tuyul matamu ora. Oh cilik pincang kaya tuyul. Gus, Darantasena satu persatu pun padha kendang ngamragana. Larta saking Gudha Sangkara kala yen amotosa Sang Sri ayo wong karang kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mak Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana sampeyan mentala ngridu karepaning Kyai Semar Badranaya Mak Cilik. Wah. Nah, rak ngono eling ya ming merga didhawuhi Koko Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuk ning Karang Kadempel. Iya nggih.
Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Jawi? Salira yaksa gedene kliwat. Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae karang kadempel ludes keles ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten? Mangsawang to, panjenengan menika kang paningal sewu isa maca batine sak pepadane. Mang tonton nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk, kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar sik mbok ampun kaya ngoten to, Gus. Kaya ilang kawaskitaning Sang Hyang Bathara Wisnu, Dara. Kakang Semar, sepira kelupetanku aku nyuwun mangapura, mboten napa-napa. Mang mlempak teng Karang Kadempel, durga sak wadyabalane kula singkirke. Iya, Kakang Nayantaka. Batok-batok. Durga ora gelem nggawa bali rombongamu. Mung suwe Semar Badranaya. Inggih, Kyai, kula sampun kapok. Sing picak dituntun, sing mlimpa digendhong. Wadyabalamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mung suwe Semar. Nyuwun pamit, Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsu mirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung Karang Kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Yo. Dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana. Pura tegese papan Kencana niku wujuding sinesutya, papan sing kebak cahya, katentreman, kabagyan. Lan kawilujengan sarta karukunan muga sinanding pepundhen kula lan sedaya sanak kadang kula tridusun nir ing Sambikala Durga mendhak kala sirna. Ya Semar. Purnaning gatiwit sonten wau ngantos sak menika niring Sambikala lancar samukawisipun. Umpami wonten lepat kula lan minangka wakiling para anak-anak kula sedaya, adi-adi kula sedaya, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah, mbok menawi Gusti ngijabahi benjang sageta pinanggih malih.